rica-rica kowe. Wah, ngediti silit. Edian yo. Wait, wait. Hut, hut, wait. Edian, hut. Wait.
rido mangawur-awur-urahan tengaranding ngajurit gongma guru gongso tata kaya butulo wara pangcriting turang westi rekata ingkang Praja layu sepit ngaglah prayit ning kewu nenggih risang harya kaca negara sigra dedel ing akasa kebat kaya kilat kesit kaya hali lintang rikata sang Gatut Kaca Kinon wong
tata Pandhawa tata Kadhi Wisaya Indriyaksa Sara Maruta Putreng-putreng iblis laknat padha cek-cekan keparat lakok wong karang kadempel padha ngamuk punggung kaya gajah kelangan srati kaya banteng ketaton aja padha girang-girang gumuyu keplok tangan banting sikil kowe konangan patih kaya ludra tak candak samperke pundak putung goreokan kowe Caca mempapler kinetap Dadane muruk sapa kowe Raden Gatotkaca lah wakap getihmu kowe ayo wayah mutiar kowe ayo tangyo
Nggih. Ya lae. Buta metu yaene sing ngakon sapa kowe? Buta metu yaene sing ngakon sapa? Bapak-bapak panitia. Kowe buta mentas meguru anyar ya. Kowe buta mentas meguru anyar apa piye? Aja mung kowe sing maju. Ayo, gurumu kon majune tak ganyangi sisan. Tepung Kewenata Mandura Prabu Baladewa Prabu Balakrama Kusuma Walikita Jaladra Kakra Senya Karsana bantenge ngampel ya kuwi. Yen nyata kowe sekti Mandraguna ayo duduhno ilmu Aji Kawijayan. Demu santet Baladewa santeten, demu tenung Baladewa tenungan ora bakal gigrik, ora bakal mundur karo dapuramu. Aku ora nggo piranti kok. Ayo nggo piranti ya tak jengges tenan kowe. Piye? Kan jengges Prabu Baladewa piye? Yen kenyata buta sekti nyakata menyang gondas, apa nggon dada, apa nggon tungkak. Lah piye to? Ana wong kok nyorohke kon nyokot iki kepiye to? Wadate iki wong yen arep dicokot kuwi mesti mlayu. Yen ora mlayu ya mah golek nggon. Yen ora ya ndelik. Lah iki malah nyorohke kon nyokot kepiye to? Ah coba tika kuwi kon nyokot tak gaglak tenan kowe. Dang. Ngopo? Kon nyokot nggak diaglak candak sampire mundak. Piye? Ayo sing kowe bali ning dangkamu ora? Bali ning dangkamu ora? Ora bayo aja takon dosa pun datang ngenteni puring Prabu Baladewa apa piye? Wateke prajurit bali yen wis dadi batang piye? Piye? Wateke prajurit bali yen wis dadi batang. Kowe ngilani dadane Prabu Baladewa ya? Kowe ngilani dadane Prabu Baladewa rumangsamu Baladewa ora iso ndadekke batang dapuramu dublak cangkemmu bongko kowe. Ayo, amus Jomrata, amdan kowe njol rebutan kowe menjan mati. Wong 1000 barang maca 100 barang ambles wong sing tak barang ambles kok ora bakal mundur. Ayo, maca cindil abangmu aku ora bakal mundur. Wah. Ayo. Jatasa. Kurang sekti meguru goblok kowe. Kurang gaman medhat yo. Kurang bala nulunga. Aja kowe derajat apa kowe. Imbaro Prabu Baladewa, maksamu Baladewa ora iso batang dapuramu apa piye? Ayo. Iki lho Prabu Baladewa. Putra derajat apa masamu bono tetot dadeke batang dapurmu wes piye? Kabare peperangan piye teh? Pangestu paduka. Menang kowe. Kawon. Kalah dadak kalah kowe kok. Ndek.
Mungsuhmu sapa? Prabu Baladewa. Raden Gatotkaca ingkang sami-sami badhe mboyong kakekne Semar wonten Karang Kadempel. Endi? Prabu Baladewa Gatotkaca endi? Mundura, tak tradange dhewe parat. Atos-atos Prabu Baladewa niku yen perang kabeh maju bareng. Tutuke ngonek-ngonekke gek ngidoni, gek brengose diusek-useke, tangane jotosi, sikile ndugangi crewet. Lah piye? Dibotoi apa piye? Ya ora apa-apa, pira? Digandheng 100. wani le. Oh, aku yo duwe yo. 100. Iya. Sing gawa sapa? Kabeh digawa Tika. Yo nyok ah, gawa ka. Ka. Gawa iki nyok. Hah? Mbah ya wis. Lah beneran kae duwe tok emoh. Wah, iki Gatotkaca dasar keboro nyoto. Mati dening aku kowe. Loh, oh. Dia ngipake sikil. Mocar kowe. Ayo. Ora gelem iki. Gelem kowe ora roh wong, gelem. Oh ngono iya.
lamun tabler kinetap duka yaya sinipi jojo kang mawingo wingo bregegeg ugeg mesak dolito lae Ela kok malah do gawe horeg ana ing Karang Kadempel kuwi do kepiye karepem? Sapa wae bisa mboyong Semar waton bisa mujudake Sekar Pudak Tunjung Biru. Leng-lengeng diomang-omang-ungkum. Sang saya dalwararas Habyara kang lintangku medhap Tisonya tengah wengi lumrang kandaning puspita karyaning Putyanira Sang Dwijawara mrengeng lir swaraning Madu Branta
manung sungesarining kembang ana tangis dupi tatas sing kamangtyan gumanti wengi jroning ratri datan ana kang winuwus amung senare Sang Hyang Candra ambabar senara Bas Mega samangke jemedhul Panakawan ala Gareng Petruk semawana Bagok lononan lumampang ngantos dumugi kutha Banyumas. Lengeng dromang mangkung mangungkung kan wanari mang mangungkung kan wanari mang leno tanpa kanen
Kontori ladrang kecul sosok ki suasanane beda-beda. Aku ki angger pas nggon ladrang utawa ketawang utawa gending. Sing tak gelani ki siji. Apa, Tru? Gonge Mbah Man iki kedisiken ngono lho. Angger ngegonge arep entek-entekan kok mesti digurunu agek. Oh. Digandulke, Mbah. Iya. Anggere ladrang utawa gending gong gedhe kok ngesuk ae digandulke nganti mak balane bisa ngas gendinge kontori ladrang kecul
Ijek kurang gandul sithik, Mbah. Aja kesusu. Iya. Nah. Reng, apa? Gong, eneng ngopo? Wah, jan. Tobat. Ora kaya bengi iki ana ing dukuh kerep ngampon ngampel. Sing nguri-uri marang budaya kang adiluhung. Kene iki kerep mayangan. Wayangane kuwi kerep-kerepe ya bersih desa ngene iki. Ngono. Jadi Kabupaten Boyolali kuwi 19 kecamatan kuwi pancen kerep-kerepe piyayi desa kuwi anggere wayangan kuwi oke-okehe bersih desa. Kuwi Kabupaten Boyolali. Piyayi kagungan kersa mantu potetakan kuwi arang-arang ngono. Setahun kuwi lho urung karuan entuk loro. Wong duwe gawe ya wong duwe gawe. Nek bersih desa kerep. Nek Kabupaten Sragen kuwi ora tau bersih desa. Sing bersih desa kerep-kerepe Kabupaten Sragen mung 2 kecamatan Kalijambe karo Gondang. Kuwi angkrep eneng wayang kuwi mesti wong duwe gawe. Kuwi Sragen, iya. Pancen daerah ki dhewe-dhewe kok. Nek Solo kuwi rutin malam Jumat Kliwon. Kuwi mesti wayangan arep wayangan duwe gawe Solo ora nek nggone. Omahe wis rapet kok. Ya. Kang Gareng, apa? Iki aku karo kowe karo Bagong do metu. Ya. Ayo ngipur warga masyarakat ing kerep. Nah. Iki ana pamundutan. Wah, ya. Sawerane 100. Nyuwun lagon dumateng Mas Susilo Tengteng imbang ana katresnanku gagat enjang kalian ngimpi. Saking kula grup alumni SMP kalih ngampel matur nuwun. Wah. Saka grup alumni SMP 2 ngampel. Imbang ana katresnanku pancen kuwi sing gawe aku. Boyolali iki hebat. Nggon seni ya maju wiwit Ki Narto Sabda. Mbah Narto Sabda ning kono condong raos. Krawitane jenenge condong raos. Lah kuwi sing nabuh kuwi 85% ki penyanyi Boyolali. Wah, ngono elak ya iya. Dalang-dalang Boyolali yo hebat-hebat kabeh. Generasi elok-elok ora kalah karo kabupaten liyane. Pencipta gending. Oh, dalang nom Boyolali lagi Pak Tengkleng. Oh, ngono. Kowe apa tau krungu pencipta gending dalang nom lho liyane Boyolali? Apa? Golek ana. Mrene. Mbah Narto genah. Sing nom sing sak grup kaya aku iki. Upamane eneng ya ora kondang kaya imbang katresnanku. Iki tepuk tangan untuk Boyolali. Kata Dalang Karanganyar no Pak Mantep kuwi tak sing sepuh. Sing nom. Ngono. Solo Pak Anom sing nom burung metu. Kepeling kuwi Pak Anom. Sing nom urung eneng agi tengkleng lah. Generasi peneruse Mbah Narto ya tengkleng iki kok. Ngono. Iya. Oh, gawe lagu imbang katresnanku panggodaning katresnan blenjani rondo ayu. Wah sing gawe tengkleng kuwi nggo sejarah. Itu adalah ilmu yang bermanfaat. Ilmu yang bermanfaat itu adalah besok yang dalange meninggal kuwi lagune iki lho ijek menggema ning donya. Lah kuwi sing gawe lagu kuwi kok bakal mlebu swarga. Mergo kuwi ilmu yang bermanfaat kanggo wong akeh. Kuwi
mlebu swarga. Bapak mlebu swarga ki telung perkara, ilmu yang bermanfaat, anak sing soleh, karo piyayi sedekah. Kuwi genah swarga. Lah yoga ora iso, yoga ki telu ki enek sing iso kok ngono lho. Soleh ya ora soleh, kaya Nardi sing enong apa anak soleh. Sedekah ha kuwi ora tau kaya Nardi ki. Ilmu yang bermanfaat ora duwe ngono lho. Ngono tro, iya, nggo sejarah. Boleh lagu Imbano Katresnanku biyen sing gawe dalang tengkleng. Jaman uripe lho lah wonge bagus ora umum. Jadi nggo sejarah ngono kuwi. Salam saka iki yo enek salam saka Mbak Wiwit. Mbak Wiwit ki piyayi anu Desa Slamet ngendi lali ya. Kangge warga masyarakat kerep ngono. Iya. Nah, Gondang Slamet. Nah, kangge warga masyarakat mriki. Saben dina mung ngalamun angen-angen mring wong manis arep urip bapak rengan bunga susatilah oni apa teka lan pun kakang hati kurang bisa lali iki sinembang Mbak Endang Purwanti sarjana seni gandeng Mbak Endang kuwi sejarah lagu Imbangono Katresnanku yang pertama kali sinembang yo piyayine yo kuwi wonge yo kuwi ngene lho sing menciptakan tengkleng sing nembang pertama Endang kuwi nganti semebar teko sak donya. Ngono. Gandeng iki dihadiahi apa? Hadiahi culek ayo. Ngono. Iki samperan bengi iki entuk 250 tak keke sinden nggo tuku klambi. Ya. Kon nggawe endang ae. Kumpul-kumpulke. Seragam sinden-sinden kuwi. Nyogone ku keri. Engko nek wis ngrumpuk rada lumayan ngono tukokno cacahe 7. Ya ya. Iki 250 nggih tiyang gangsal niki. Piye? 250 nggih wong 5. Ora kuwi nggo tuku klambi ya, Ndak. Lah nggih nembang setengah meter. Lah, engko klumpuke nang kene mbako ning kono-kono entuk neh. Kanggo 7. Ya. Ya. Kok 7 karo sapa? Ya engko sing loro mbuh engko sapa ngono. Alah 250 kanggo 7 iki ngedum piye? Klumpukno sik ngono ya nek wis genep 1 yuta apa 3 juta ngono agek ditukokke. Ya ya. Ya. Yo, yogane wis ben delak-delak. Karen-karen yoga. Nane nano, ya ndang. Saben dina mung ngalamun jroning sepi samun
Yo. katresnanku. Iki mau sing nyuwun ya kuwi grup alumni SMP 2. Ya ana sing ngersake Pak Yanto mung katinjang. Oh iya. WA-ne age tak buka, tibakno pirang-pirang sing do nyuwun perut BA. Oh, libuan mau ngono. Gagat tinjang. Yo. Anu, Bu Murni. Ya, saka Boyolali. Gagat tinjang. Gagat tinjang. Enggak.
Hah. Iki mau gagat enjang minangkani pamundhut wis diaturake, Gong. Iki minangkani pamundhut meneh. Ya. Diwaca. Kagem Bapak Dalang badhe nyuwun lagon pepeling kalian kerinduan. Saking kula tuan rumah nyuwun berkahing doa Bapak Dalang kersane saged rukun ayem tentrem sedaya warga masyarakat kerep. Oh nggih. Mugi-mugi kemawon sak bibare wayangan sedaya tansah rukun. Allahumma amin. Yayi kene iki minded marang budaya kaya Gong. Tenan. Wong ki anggere metu gara-gara ngene iki. Heeh. Kuwi oke-oke iki 50% iki ilang penontone. Oh. Apa ngono Gong? Wis mergo netra iki kekuatane iki jam 1 ngono. Wo netra iki kekuatane jam 1. Anggere jam 1 kan bliyut. Sesuk ki nyambut gawe ngono. Oh. Ana sing tindak ning kantor, ana sing tindak dagang lan liya-liyane. Titiane 50% wis ilang. Lah kursine saya suwe kan saya kosong. Wow. Pepeling saiki sing nembang Tika. Ya, nembang Tika engko kerinduan Rini. Oh ya. Tika, ngadeg ka. Oh ya. Aduh doh. Nyanyine tampilke Mbak Tika. Pokoke suarane kuwi ijen tok kaya ngopo suaramu. Yo, diaturke. Dados Mas. Pepeling. Ya.
Matur nuwun ya, Kak. Bocah kok kaya ngono bentuke. Apik ya. Yoga kuwi anggere weruh sinden ayu ngono kuwi arep seneng. Kerinduan, Gong. Wah, iki ndangdut iki. Mengancik dangdutan iki. Ya. Ya. Wah, kowe kerinduan iki rene karo Warsana. Nah, pasangan ideal. Ngadeg kok, War. Wah, kowe nembang kerinduan karo Mbak Rini. Ya. Wah, iya ta, iya ta. Ya. Dasare sing orjen ya saka ngampel ngono.